loro salat aja lali ditambah zikir ing wengi rukun Islam kaping telu sampeyan iki daleme pundi to, Pak? kula saking Bolorejo Banaran Sambung Macan Sragen Bolo ngono to. Nggih. Ya ampun. Anu nek ketoke lho. Nggih. Niku cedhak Kedung Kendang. Oh nggih wetanipun Kedung Kendang. Kok yo jek eling to Gom Bandari. Ya. Lila zakat mringsa somo Warane apik yo, sepuh-sepuh yo. Pat poso ing wulan suci Lah niki mengke tibake napa, Pak? pepeling. Oh, kepeling ning pelok. Pelok 6 pepeling cara Jawa Timuran. Oh, enten Pak niku. Nggih, nggih, nggih. Pungkasane munggah haji yen ku Ampuh ayo. Nggih niki men ora bayaran nek bayaran apik meleh. Rasa yang gledek. Ya buka celuk nggih. Ya. Ya siap. Ora kaya sing tak nonging tak Mboten. Ya, yen wancine tansah dielingke wis wancine padha nindakake simbok-simbok datang mandang wayahe sembahyang tetapi wajib dawuhe pangeran yani cagak ing agama nanu yen berjamaah subuh luhur lan asar jamu selasa yakti ngedoke tindak mungkar maghrib lan nisa iku jangkepe prayogane ditambah salat sunah sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mangsa sabar dewata asra sing kuwasa yen marang besok moga suwarga ora wurung kok neno mesti salah 6 yen wancine tansah dielingke ole wis wancine padha nindakake akan ngumandang wayahe sembahyang tetapi wajib dawuhe pangeran